Prandasmu sisan kowe. Ya wis Dik lah, copoten sik kathokmu. Masa ndak dadi copot to, Pak? Isin aku. Lho, ora bareng isin, kan arep tambani. Pak Tarman kan profesional. Profesional tenan apa ora iki? Yo iya to, Dik, yen profesi ku dadi mantri ora bakalan teng. Yen pas mendem ngono kae, yo tetep teng karo teng. Age. Yo, iya nanu, Pak. Bayu, anyep warang-arangmu. Timbang nang panasona pilih iki. Tenane, Man. Bangsat kowe nyobong mlebu barang. Ngono kuwi melanggar etik permantrian. Jadi kesimpulannya iki mang piye, Man? Awakmu pembuluh darahmu sing kena, Brek. Weh, tenane, Man. Aku lho ora gene-gene. Gak aku piye, Pak? Lasmi. Ginjalmu sing kena, Las. Ginjal sing siji apa ginjal sing loro, Pak? Ginjal ke yo mengkur siji to, yen loro jenenge ginjal. Dek aku, Man. Kabeh kena tuh, jantungmu kena, paru-parumu kena, lambungmu yo kena. Weh, akeh. Kuwi urung sepiro, pankreasmu yo kena, amobamu yo kena. Letakane ra budeng basamu, kabeh kena iki. Kowe iki piye to, Man? Maksudmu, Man? Aku lho tok arani kena jantung. Maksudmu apa? Iki lho aku bar rumah sakit ngecek. Jarine ra gene-gene. Weh, lah ya alatku ngomongnya ngono kok. Omong piye? Can, kowe ngerti ra artine can? Ken. Can. Artinya bisa. Lah, bisa ke opo basa Jawane yen ra kena? Gek terus. Lah iya, jantungmu kowe kena, ora ya bener. Yen ra kena berarti rusak. Ora salah to aku. Lah berarti ginjalku mang kena dinggo to maksudnya? Yo iya. Pakakmu kuwi to. Ngono kuwi jelas no kena penyakit apa kena dinggo. Salahe ra tekok. Jeliwon katiwon Renio, pankreasmu tak sesepe. Cengoh dadi wong e. Goblok.